Mandor terbaik. Hei, mandor terbaik. Ber. Desta. Mbah. Jan Edi kurang ajar tenan kok, Mbah. Mbah. Terus muni piye? Kan lali aku. Lah piye tau kok. Wah, baru. Oh ngene iki. Yo sori aku medal. Oh iya, oke. Yo hati-hati. Yo hati-hati. Yo hati-hati ya. Halo guys. Beriku eneng seket walu supire Agung Kuburan kok ya, nggak salah agak turu wonge. Terus kae ono telulas barang sumber telulas gue nggak ucap mesok kok kae ono kondektur Desta kae nang buri yo ah. Nah ini telulas mantap nih guys, telulas aku tak kayak info sih gue sopo kondektur Desta ya. Kok gofur rakyat tau ya, karena tes kan mau lebih gofur ya. Gopur Kopur di. Wah, luar biasa. Memang Andi Gede itu kelas dunia. Salah satu mandor terbaik. Mandor terbaik. Kelas dunia. Gober lagi metu. AC. Mandor Andi Gede memang mandor terbaik. Wis. Mandor Andi Gede memang mandor terbaik. Iki maniane Mira, guys. Kelas dunia. Aku kan kru nih. Mandor Andi Gede mandor terbaik. Ini adiknya penggemar Mira. Maafin Mas. Mandor terbaik. Nggih. Ya, Surabaya langsung. Langsung berangkat nih. Langsung habis ini berangkat, ya. Oh, we ngomong sepi sak nyulak ya do teko. Wes, pi, mantap ora? Iki sing sak iki. Ayo. Ayo Mas iki sik. Rezeki vokalis wali, guys. Iki, guys. Pojok. Kernet vokalis wali, kondektur, drummer. Yo tekeran kuli iki. Oh.
Ndang hormat meneh cepet to. Ta des ta. Hormat karo kuli, tanpa kuli ora cembok bawah. Iya sih. Jangan nduk percaya. Sumblung sih. Kae ndi kae? Grintek cangkeme. Oh, ilau. Ae. Oh, tengok yang dibrintek ngono. Cangkeme. Permadang. Semangat e pol. Yo delali rokoke. WC dulu. Cepetan yo. Wes ping tel. Ekonomi. Karena tinggi sore. Ya, jangan lucu. Oh, dapat lagi. Mas Gofur ini luar biasa. Oh, nggawa cengkir iki. Luar biasa iki lho. Dongamu mau apa ta kok dadi rame ngene ya? Rame selawatan. Lumayan. Wes. Apa ini? Surabaya. Langsung. Surabaya. Ayo, karo Edi ku lho. Ed. Kondektur Edi. Mbak Is. Eh, jos, jos. Halo, Mbak Gedang Godok. Oh, kurang ajar mbah iki mbah. Senenono mbah iki mbah. Mane li tas. Tas mbok tiliki yo. Ora enek sing wani nelane aku. Oh iya. Jan Edi kurang ajar tenan kok mbah. Senenono mbah. Edi dan belinge ra umum-umum. Oh, bener iki suke dhuwit to. Ngene iki aku Suliono, lah nek tenan ya tak jeneng. Ayo. Suke kitir. Heh? Lah ya kitir lek dhuwite akeh. Iki kok nomor part. Iki.
Masa lalu mu apa? Dulu nih. Kau piut tangan no? Oh, aku kasih debt collector. Kau debt collector? Aku lagi ngerti kau debt collector. Sangar lo kau. Komplek yang roh HP gitu. Ya tak? Kau sering ngeplay uang berarti? Ngomong. Aku tuh ngeplay uang Jogja gara-gara bosan. Basa etanan karo basa Jawa Tengah beda. Terus emu ni piye? Kan piye lali aku. Lah piye to kok. Wah. Kae ono kae. Yon. Hei. Yo, apik. Yo. Oh wes. Diborong lagi. Ora, lanjut duit. Dadut. Wow. Ala wong iki ahline kok jampot iki. Wes. Agung Ngawi. Kernet vokalis Wali. Kondektur Desta Club Aktis. Hop hop. Semoga ya langsung. Wes. Apa penumpangnya iki? Digoleke penumpang karo Andi gede. Soria model baru. Oh ngene iki? Yo Soria model. Oh iya, oke. Dan dan. Wes. Ayo, oke. Oke. Digreng-greng-greng yo. Wah, apa penumpangmu? Tidak kon melaku. Itu neh kayak, itu neh kayak. Kon olahraga ya. Ayo kayak, apa muat? Yo, hati-hati. Itulah sang legenda Agung Ngawi. Oh, mlebune lewat anu lawang kene. Nang kene ra iso. Sang legenda Agung Ngawi. Ayo, Mas. Eh. Lawange ra iso dibuka. Oh, iso. Oh ya, ape. Lagi malah semangat sih. Ya, Tati. Ya, Tati ya.